Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, untuk apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an memakai kitab tafsir Jalalain. Kita lanjutkan, kita sudah berada di suratul Ra'd ayat ke-12. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yuriikumul barqa khawfan wa tama'an. Huwa utawi Allah iku allazi zat yuri kang wis ngetokake sapa Allah kum ing sira kabeh al barqa ing kilat kilat iku tandha nek arep ana hujan kan ngoten. Dan tak satu hujan biasanya dikon berdeke ini se mulane khaufan hale gawe wedi ayo khaufan lil musafirin kanggo wong sepodo musafir minasowa itu sangat berdek-berdek wong musafir ono kilat sing makret buat terungnya biasanya diiringi sedikit kesana bedek berwedi musafir sing perjalanan nonton itu berwedi watoma'an lan hale pengharapan pengharapan kanggo sapa lil muqimi kanggo wong sing mukim ora musafir fil matori ing dalem arep ana udan dadi mung mukim sing butuhke air kanggo pertanian misalnya perkebunan yang membutuhkan hujan terus mulai ono kilat ngono kuwi seneng ada harapan akan ada hujan wa yunsi'u lan nukulake sapa Allah ayakhluqu tegese nitahake sapa Allah as-sahaba siqala ing mendung sing abot mendung sing abot iki mendung sing sing bakale udan sing memuat air bakale udan mendung sing tebal sing bakale udan wa yusabbihu lan maca tasbih apa ar-ra'du bledek mau ibacaan tasbih nak cara dhisik dimaknani bledek iku maca tasbihe malaikat sing ditugasi ngiring mega katakan pecute malaikat sing kanggo ngiring mega di dunia ilmu pengetahuan bledek itu ditimbulkan antara perbedaan muatan listrik antara satu tempat dengan tempat lain dan
muatan listrik yang ada di udara dengan muatan listrik yang ada di bumi ini. Dari gabungan itulah kemudian bledek muncul. Nah, itu tidak bertentangan tafsiran model dulu dengan model sekarang misalnya itu. Karena terjadinya itu tadi pertemuan apa jenenge perbedaan antara muatan listrik misalnya tadi itu yang menimbulkan hakikat ya Gusti Allah yang ngatur kaya ngoten niku wau lho sampai terjadinya perbedaan-perbedaan muatan listrik tadi kata ya Allah. Nah, mungkin Allah menggunakan malaikatnya untuk mengatur semua itu tadi, menyuruh malaikatnya untuk melakukan semua itu. Ya intinya gue kersane Allah tanggalkan semua tafsiran lawas maupun tafsiran baru, pokoknya itu bleduk-bleduk itu bagian dari juz'un min kudratillah, bagian dari kekuasaan Allah. Wa utar ra'du iku malakun, itu tafsiran model lawasnya, iku malakun seorang malaikat, muwakkalun kang dipasrai bisahabi kelawan giring mego, yasuku kang giring ngono sapa malakun hu ing sahab multabisan hale nenggoni bihamdi kelawan muji ning Gusti Allah. Garot itu nama malaikat yang juga di samping baca tasbih juga baca tahmid. Ayakuru tegese ngucap sepo ngendikan apa ra'du nak iku malaikat ya. Subhanallah wa bihamdi. Tasbih malaikat intine niku. Lah tasbih malaikat sing ditugasi niku wau. Terus kemudian diiringi oleh tasbihnya malaikat lain. Jadi tasbihnya malaikat yang ditugasi itu tadi diiringi tasbihnya malaikat lain. Wa yusabbihu lan maca tasbih sapaal malaikat beberapa malaikat. Min khifati sangi wedi sangi Gusti Allah. Wa yursilu lan ngirim sapa Allah aswaqa ing kilat-kilatne. Utawa bledek sing membawa apa jenenge? Bledek sing gowo kaya geni ngono. Sawaik. Wa ya ta sawaik iku narun geni. Takhruju kang metu apa nar minas sahabi saking apa jenenge mega. Fayusibu mongko iso ngenani nenakake sapa Allah biha kelawan sawaik man ing wong ya sya'u kang kersake sapa Allah ing man. Fatahriku mongko iso fatuhriku mongko iso ngobong ngopo sawaik hu ing man ya sya'. Nazala wis temurun ngono apa ayat niki firajulin ing dalam seseorang laki-laki. Ba'asa wis ngutus ilahi maring rajul sapa nabiyyu du Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ing seseorang yad'u kang aja-aja sapa man hu ing rajul
Fakola mongko takon sepuro dulu takonnya takon nyek mir rasul man rasulullah man iku sapa rasulullah uta rasulullah rasulullah sapa to mesti wong mau sing diutus dening Nabi ra ngendikan aku diutus rasulullah rasulullah sapa wa ma Allah wa ma lan iku apa Allah uta Gusti Allah amin zahabin ai ahwa apa tahu ta Allah iku min zahabin apa Allah ku terbuat dari emas. Oh ngeten. Amin zahabin ngene ya. Apa to iku terbuat dari emas wa utahe Allah. Am fiddatin utawa sangka perak. Am nuhasin utawa besi. Karena ngenyek ngeten belalah niku nggih Allah ngersake niku. Fa nazrat mengko tumurun bi ing dalem rajul mau sok yakotun apa bledek sing nyamber nggih. Padha habat monggo ngilangi apa sok iko bikoh firok sih kelawan kelopak kepala nih, kelopak kepala nih, balungnya kepala gitu, bisa, aduh, ngantem gue. Jadi nyembrono kayak ngoten itu, jadi naud dan jalik. Wahum halewte al-kufar iku yujadiluna podo debat sepal kufar ayu khosimuna tegesi podo debat sepal kufar an-nabiya ingin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fillahi ingin berarti Allah ya karena mereka sudah terbiasa nyembah apa kui reco ya reco kadang soko kayu soko watu soko besi kan ngono. Terus takon lho Gusti Allahmu kuwi sapa apa? Diru-diru dikira kaya Gusti Allah iki ndur kaya kaya reca ngono. Wa wa halite Allah iku syadidul mihal. Zat sing banget kuasane. Ail quwwati itu kese kuasane. Awil akhdi utawa anggone pun nyiksa, mengambil untuk nyiksa. Lahu iku kagungane Allah da'watul haqqi utai ajaan kebenaran ay kalimatuh wahya utai kalimatuh iku la ilaha illallah nah niki wonten apa jenenge hadis hadis nggih. Hadis riwayat Imam Ahmad saking Abi Sa'id Al-Khudri. Nabi dalam riwayat itu Nabi ngendikan nalika sedak kiamat endak tirabi sa'ah tak surut sawaik akeh bledek sing nyamber. Malah tengah hadis iku nyambere ning menungso malah. Hatta ya'tiyar rajulul qauman ngeten hadise ngeten. Tak suru sawaiku inda qtiro bisaati hatta ya'tiyar rajulul qauma. Sehingga seseorang tu nenggone rombongane do takon. Kaya kudu mongko ngucap menapa rajul man su'iqa qablakum rul qadah di esok mau ana sing kesamber petir wong pira tak kertas niku iku kanggo nuduhne akeh wong sing disamber petir terus ana sing jawab su'iqa fulanun wa fulanun wa fulan
Jadi dalam sehari itu sing disamber akeh. Dicontohke mriki telu ngantekan. Ngantek akeh. Nah, terus ada yang perlu kita sampaikan di sini yaitu nek ana bledek kita dianjurke teng hadis niku ana sing tasbih, ana sing doa dengan tiga contoh ngoten. Lah, nek tasbih niku nirutke malaikat sing maca tasbih. Nek doa nyuwun keselamatan ngene ngoten. Lah ya kita boleh lah salah satunya. Nek umpamane tasbih tok ya kena, doa tok ya kena. Terus ngeten. Nek ana bledek iku sangat dianjurkan untuk maca Subhana may yusabbihur ra'du Subhana may yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Lan bedek sing anjuran untuk tasbih dan doa paling banyak riwayat hadis tentang bledek. Nak kilat yono Subhana may yurikumul barqa khaufaw wa tama'a niku. Tapi anjuran yang paling ketat justru di bledeknya. Yo nak laweke dilali ngoten. Wis maca tasbih subhanallah. Ora kilat subhanallah, bledek neh maca subhanallah neh. Ngoten mon cukup. Subhanallah salimna ngono. Subhanallah salimna. Tidak harus persis kados niku. Wis pokoke anjuran untuk tasbih dan doa. Waladzina utawi lahu da'watul haqqi. Lahu kukagungane Allah Ta'ala da'watul haqqi utai ajaan kebenaran. Ai kalimatu yo kalimah al-haq. Wa ya uta kalimatul haq iku la ilaha illallah tauhid. Waladzina uta wong akeh yen ana kang aja-aja ngono sapa ladzin. Oh ora. Waladzina uta wong akeh yen ana kang padha ndedonga nyuwun sapa ladzin. Bil ya'i hale nganggo ya wa ta ilan ta ana sing kira afta du'un. Sing ora disebutke apa jenenge? Imamnya masing-masing. Krono sing mutawatir niku namung sing kangge ya. Lan ora disebutke. Sing kangge ta waladzina tad'una qira'ah syadz. Ya da'una biro asap atum plek-plek nganggu ya da'una filia wa ta'iran nganggu ta' iku kira asyadza ayak budun dudungo maksudnya podong ibadah sebuah aladzin min dunihi nyembah sebuah aladzin min dunihi sayang selain Allah ay ghairihi tegesa selain Allah wahum utai ngeten baleni waladzina utawi reca-reca baleni ya dauna kang padha ndedonga ibadah sapa wong-wong kafir wong-wong musyrik ayat unahum bil ya'i hale kanggo ya qira'ah sab'ah mutawatir kabeh batai syaz ayak buduna kang padha nyembah ngono sapa wong-wong kafir ing aladzin min dunihi sayang selain Allah ay ghairihi tegese selain Allah wahum hale utawi aladzin mau iku al asramu reca-reca reca-reca sing mereka sembah mereka bersujud memohon kepada reca-reca iku iku layastajibuna ora iso nyembadani sapa aladzin
lahum kanggo musyrikin bisain kelan sesuatu mimma sange barang ya tulubuna kang padha nyenyuwun sapa wong-wong musyrik ku ing ma illas tijabatan kecuali hanya nyembadani kabasitin hale kaya dene wong sing beber akas tijabati basitin tegese kaya oleh disembadani wong sing beber kafaihi ing epek-epek lorone basit ilal ma'i maring banyu ala syafiril bi'ri ing atase pinggire sumur ya do'uhu hale jaluk ngono sapa basit hu ing alma liab luho supaya tumeka semunggah dhewe ngono apa alma fahu ing cangkeme basit birtifaihi kan munggae banyu alma minal bi'ri saing sumur ilahi maring fahu wa ma huwa lan ora ana apa alma iku bibalizihi iso temeka maring fahu ay fahu abadan ing dalam selawase kaya dene wong tangane ming tengadah tok ora gelem nimba sumur tangane tengadah untuk ben banyune sumur munggah ning tangane terus di bisa ditekake ning cangkeme iku kaya ngono kuwi percontohane artinya kuwi barang mustahil bahwa reca-reca iku iso nyembadani kekarepane wong sing padha nyembah reca-reca pakadhalika mako iku kaya dene ngono basit mau mongko hale kaya dene mungkin basit lan mongko iku kaya sepadan basit mau utai barang oh ngitu-ngitu beli ini nih kakadali kaya mongko hale kaya dene mungkin wau apa dene ka basit mau mahum ora ono opo al asnam iku bi mustajibin padha nyembadani lahum maring musyrikin sebagaimana ora bakal iso disembadani ora bakal banyu munggah tangane apa-apa seperti itulah ora mungkin wa ma du'a ul kafirin di mana manafia hum jadi isim mimma terus bi mustajibin jadi khabarima wa ma du'a ul kafirin lan ora ana utawi dongane permohonane ibadahe wong-wong kafir ai ibadatu untuk sing ibadahe al-kafirin oleh nyembah al-asnama ing pira-pira au haqiqatu du'a uta dongane ya isa uta ibadahe illa fi dolalin kecuali iku dalam muskemusproan muspro sesat dan muspro ebiain tegesi muspro rano gunane kabeh walillahi laniku kagungane Allah dan maring Allah aja walillahi laniku maring lan maring Allah orang nganggu iku walillahi lan maring Allah tak yasudu sujud tunduk sepoman sekabiane makhluk bisamawati wal ardi ing den berpro langit wal ardi dan bumi tau'an hale manut kal mukminin hale kaya dene wong mukmin wa karuhan lan terpaksa ai kal munafikin tegese kaya dene wong munafik wa man lan wong ukriha kang dipeksa sepoman untuk taat niku insya Allah bisa ibu dengan pedang Bismillahirrahmanirrahim wa zilaluhum ay wa yasjudu lan yasujud apa zilaluhum
bayang-bayangi mampis sama wati wal ard bilhudui yang dalam waktu esok ail bikari dikese waktu-waktu esok wal asaliran waktu-waktu sore ail asyaya mulu katakan Muhammad ayah Muhammad dekaumika marengkaumu mahrabbus samawati wal ard man iku sapa rabbus samawati wal ard utai pengerane langit dan bumi. Mereka tentu sudah tahu pangeran yang menciptakan yang mengatur langit bumi mesti hanya Allah. Orang mungkin reca-reca mereka. Tapi Gusti Allah perintah karo Nabi, "Qulillah." Kanggo negaske, katakan Muhammad. Allahu ya Allah. Illam yaquluhu lamun ora padha ngucap sapa wong-wong kafir hu ing lafal Allah la jawab ghairi hale ora ana jawaban selain Allah. Ora mungkin mereka akan menjawab sing menciptakan langit bumi sing ngatur langit bumi kabeh iki iki reca kuwi reca lagi pinginane kamu gawe saka watu saka kayu saka wesi ora mungkin kan. Nah, kalau begitu syarat mutlak bagi seseorang atau apa saja disebut Tuhan kuwi kalau dia menciptakan, kalau dia mengatur. Nah, orang menciptakan, orang mengatur malah diciptakan, yo dudu Tuhan. Mulu katakan Muhammad lahum pada mereka al-kafirin mau apa attakhadtum min dunihi awliya apa tuh padha dadekno sira kabeh min dunihi sing selain Allah ay ghairi awliya ing pira-pira penguasa ay asnaman tegese pira-pira reca tak buduna kang padha nyembah sapa sira kabeh ing asnab apakah kalian akan menyembah arca-arca itu, justru arca itu kamu yang bikin kok kamu sembah sendiri piye. La yamlikuna hale padha ora memiliki ngono sapa apa apa dene asnaman mau li ampusim kau dirinya asnaman nafa'an ing kemanfaatan balad dorolan ora bisa gawe ora iso nolak bahaya. Reca sing mbok sembah kuwi aja meneh kok iso manfaati awakmu utawa mandoroti. Tentu sing mbok sembah rak sesuatu sing iso manfaati dirimu, iso nolak bahaya kanggo dirimu, mestine kan ngono. Lah reca sing mbok sembah kuwi aja meneh kok manfaati dirimu utawa mandoroti. Manfaati awake dhewe ora iso. Reca lek mangan dhewe ora iso. Madorati raisa. Ketika dirinya sendiri sang arca yang disembah itu orang memiliki apa-apa. Lah kok mbok sembah iku piye? Kamu nyembah mestine kan kamu punya tujuan agar kamu bisa mendapat manfaat dari penyembahanmu atau bisa menolak bahaya. Lah wong dia sendiri tidak bisa memberi manfaat pada dirinya kok. Umpama ana wong go prekul. Yo secara diprekul yo ora iso menghindar. Menjaga dirinya enggak mampu kok suruh menjaga dirimu ku piye ngono. Wa taraktum. Lan ninggalke sapa sira kabeh. Malikahuma ing zat sing memiliki nafan walad lan dharra. Sing iso
nolak bahaya sekiso apa manfaat itu. Allah sing memiliki itu. Dia tidak memiliki apa-apa toh. Sudah kamu sendiri yang bikin, bukan membikin kamu. Yang ngatur juga kamu. Gitu. Arutane mbok gawe pesek yo kamu, arep gawe bangir yo kamu. Lah rezeki yo ora iso manfaati dirimu. Ora iso nolak bahaya juga. Lah kok kamu njaluk tulung karo rezeki kuwi? Ayo sesuatu yang kontradiktif. Istibhamu taubikhin aihwa tegese utawi apa attakhadzum mau. Itu pertanyaan kanggo meleh-melehke. Kul katakan Muhammad, hal yastawi. Apa toh iso dadi padha sapa al-a'ma wong sing buta wal basir lan wong sing iso melek. Sing buta iki wong kafir dia kebuta karena wong kenyataan kaya ngono kok tidak dipakai kenyataan itu. Wal mukminu lan wong mukmin, apa padha wong kafir karo mukmin. Amhal tastawi apa toh mongko apa toh dadi padha apa az-zulumatu kegelapan il kufru kondisi kufur wan nuru lan cahaya masa kondisi terang benderang dengan kondisi kegelapan kekufuran itu sama il iman lah ora lah kenapa ora disebutke ning ayate tapi dalam tafsiran karena cetok. Apa sama? Tidak sama, tidak. Am ja'alu wa potofodo dati ake sopo al-kufar lillahi kanggu Gusti Allah syuraka'a ing pira-pira sekutu kholaku kang iso nitahake sopo syuraka'a kholqihi kaya oleh nitahake Allah patah syabah mau dati jumbuh dati podo opo al-kholku ciptaane syuraka ay khalqu syuraka wa ciptaane khalqa wa bi khalqillah kelan ciptaane Allah apa njur ana kejumbuhan alaihi mengatasi wong kafir mau pak takodu mau kepada meyakini sapa wong kafir musyrik mau istihqaqa ibadatihim ing oleh ngehai penyembahane al-asnam mau bi khalqihim kelawan ciptaane al-asnam. Ini kan pertanyaan kan apa mereka menganggap reco-reco ku iso menciptakan makhluk seperti Allah menciptakan makhluk sehingga mereka berhak untuk disembah. Istighfarmu ingkarin wa utai istighfar mau iku istighfar ingkar. Yo. Mosok kaya ngono. Pengnyatane ora bener. Aja meneh menciptakan langit bumi, menciptakan semut ora kodak kok. Aila isa tegese ora ana apa al-amru perkara niku kadzalika kaya ngono istighfar. Karena tidak sama. Tidak bisa menciptakan apa-apa. Ya, mereka tidak berhak untuk disembah toh. Wala yasahiku lan ora iso ngehai al ibadah yang disembah illal khaliqu kecuali sapa sang pencipta sing menciptakan iku sing kamu sembah nak barang sing kamu tatah nganggo tatahmu saka kayu kok bar mbok sembah yo kebangetan men malah ada di zaman di muka itu katanya keterlaluan. Kabarnya hanya ada di Mekah. Ada seorang musafir akan berpergian. Dia ingin dalam berpergian dikawani oleh arca sesembahannya. Apa kemudian yang dilakukan? Dia itu gawe roti. Roti jempleng-pleng dibentuk reca. Akhirnya sebelum berangkat dia sembah dulu roti yang jadi arcanya itu. Kemudian di perjalanan kalau dia lapar dipoteli siji-siji tangan hipotelji tangan bisa disembah. Rencananya sing sang roti sing potel tangan
Gue tangan kibore saya suin nih. Saya sudah sikile meneh. Lah sing nak pas model gun ono e piye? Nak rencana lanang ono di hotel. Lah gembar piye? Ha. Lah kono kok disembah. Terus kebangetan banget loh. Iku kejadian di Mekah. Keterlaluan. Terus laisal amru kadzalik ma la yastaghfiru illa khaliq. Mul katakan Muhammad. Allahu utaiku si Allah terbiasa. Padahal yang bisa menciptakan hanya Allah. Iku khaliqu kulli syai', pencipta segala sesuatu. La syarika hale ora ana sekutu sumadani wujud lahu kanggo Allah bihi ing dalam khalqu al khalqu penciptaan. Wala syarika mangko ora ana sekutu wujud lahu kudu Allah fil ibadati itu disembahe karena Allah saja yang menciptakan ya nyembah kita ya hanya kepada Allah. Wa huwa halita Allah iku al-wahidu zat sing esa al-qaharu kang maha apa jenenge memaksa menundukkan makhluknya untuk apa untuk taat kepadanya li ibadi mereng hamba-hambane Allah. Suma dorban ulinggawi sapa Allah masalan ing perumpamaan lil haqqi wal batil kanggo kebenaran dan kebatilan. Fatwala mengundikan ngono sapa Allah anzala minas samaa'i ma'an fasalat audiyah al ayat anzala nukis nurunake sapa Allah taala minas samaa'i sang dhuwur langit ma'an ing banyu udan ay matarat fasalat mongko mili apa audiyatun pira-pira sungai lah wadi-wadi dataran rendah biqadariha kelawan ukurane audia bimik dari miliha lan ukuran kebae audia fahtamalan mongko memuat apa asailu banyu sing mili mau zabadan ing untuk robian kang ana dhuwure kang manggon dhuwur ae arian tegese kang ngungguli alih ing atase dhuwure asail wa utawi zabadan rabia iku ma untuk ala wajian ndure alma mingkidrin saking apa jenenge kamu nak masak ning ngene apa tempat masake kendil misalnya ketika kamu masak airnya itu kan kaya ana untuke ning dhuwur wa nahwihi lan sepadane ma ala waji mengkidrin wa mimma tuqidun lan sanging barang tuqidun kang podo gawe urup-urup sapa sira kabeh ala ing atase ma binari ing dalam geni mau bitai haling anggota tuqidun wal ya ilan ya sing akeh ya meh podo nih sing akeh moco nganggu yuk idun bamin malah sangin barang-barang yuk idun nganggu podo ngobong ngurup-ngurup sopo siro kabeh ala yang atas ima binarin dan geni min jawahiril ardi sangking barang-barang bumi kalahabi kaya dini mas walpi buatilal perak wan nuhasi lan besi ibtigha ahil yatin krono murih membikin hiasan ay talabi hiliyatin zinatin hiasan au mata'in utawa mbok gawe barang-barang dagangan yuntafa'u kang iso dialap manfaat bi mata kal awani kaya dene pira-pira wadah ida uzibat nalikane di lebur ngono apa niku wau
jawahirul ardi. Zabadun utai ono sing mumpuk dure. Nak nisbate besi iku ono apa tayenge. Jadi nalika kamu nggone pandhe besi to nggih. Besi kepengin mbok murnikan ben tayenge ilang, iku mbok panaske. Terus barku mbok kemplangi ngono tayenge do rontok. Sehingga nanti pulih besine ora ono tayeng tanpa ono tayenge. Mbok panasi. Iso uga mbok bentuk-bentuk besine mbok panaske terus mbok bentuk dadi apa, dadi tongkat, dadi apa. Jadi pedang dan sebagainya, tameng. Lah ketika seperti itu yo engko ana untuke sing kebuan. Mas-masan yo ngono. Jadi nanti memisah antara campurane, misalkan dicampur tembaga, emas murni campur tembaga atau kuningan. Campurane misah. Begitu pula perak. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo memurnikannya itu memang diobong gitu. Seperti itu seperti halnya air tadi ana untuke barang-barang liyane mau mas-masan ya, perak sebagainya itu juga ketika dipanasi akan muncul kotoran-kotorannya. Zabadun utai ono koyok dini apa tak mesti apa kotorannya mesti apa jenis tayenge misluhu kan sepadane zabadis sail zabadan duur ay mislu zabadis saili koyok dini untu'e ilen-ilen mo. Wawaw te zabat iku khub suhu kotorane kotorane nuhas misalnya alari yamfi kang ngilangi hu khubu tau apa alkiru apa jenis gening sing dihembus dening wuku-wuku-wuku kalau kamu ini pandai besi kan ada wuku-wuku kita jadi omong-omongnya merengangah yang kanggo ngilangi apa iya gue alkir ini mau ya hembusan angin kanggo ini genine kanggo ngilangi apa tayenge ngomong ini ngomong alkir kaya lika halika jin mengkono mau Al-Mazkur kabeh contoh-contoh mau yadribu gawe sapa Allah gawe contoh sapa Allah al-haqqa yang kebenaran wal batila. Jadi sing bener iku sing asline sing kotorane iku sing batil. Ai mas mislahuma yang sepadane al-haq lan batil. Fa amma zabadu. Monggo ana pun te untuk minasaili sanging banyu sing mili mau wa malan barang uqida kang di panasi ya apa alaihi ma minal jawahiri sing pira-pira barang-barang apa mau ya barang-barang sing saka besi perak emas mau iku fayad habu mongko bakal ilang apa zabat mau untuk kena angin ilang gitu untuk banyu nah, sekarang mau mau tayang-tayang mau nak di padi besi ya ilang Bayar habu mongko hilang nopo zabat cobaan hale terbuang aibatilan tegese orang gunane marmian bihi tegese kang dibuang opo bihi bate wa amma ma ana putai barang yang pau kang manfaati opo ma anasa yang menungso minal ma'i sanging indine banyu wal jawahirilan barang-barang mau barang-barang bumi mau sing mesti sing asline mas-masan sing asline perak sing asline iku fayam kusu mongko tetep menapa ma ayat po fil ardi dalam bumi zamanan ing dalam pira-pira zaman kadzalika hale kaya jeneng kono mau zabat mau al batil utai barang batil yad mahilu mongko mengecil apa al batil wayan mahikulan jadi hancur apa al batil
wa inna ala lan senajan ngungguli apa al-batil alal haqi yang atas kebenaran fi ba'dil awqati itu sebagian waktu. Dalam sebagian waktu terkadang kebatilan berada di atas kebenaran, tapi sebagian waktu untuk seterusnya tetap yang benar itu akan di atas mengalahkan kebatilan. Wal haqqu halita yang benar iku sabitun tetep batin yo tegese tetep. Kadzalika halika dening menung sebut al-maghrib ya bribu gawe sapa Allah ayubayyinu jelasake sapa Allah al-amsala ing pira-pira contoh.